Heeh. Gak enek adindane kok. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Tak anggap kaya adikku dhewe. Aku Heeh. gak nganggep sampean nih tapi. Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok Enggak ngono bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggammo. Anu apa tak sangoni 100 piye? Iya. Lho. Kowe iki jalek karo duit kok rumah aku rodok maju. Rodok maju kene. Demek. Lah masukku lah piye to? Loh. Lek mau kendangi aku joget. Iki banyulan lama sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kene malu saya. Kok tetekke. Niken Salindri. Iya. Heeh. Lek menyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Kok iso kakek lho. Koyo om kalau bahasa lek mbah iku bahasa Ini Mas apa? Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, heeh, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Den, tahu nggak ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, kedua mempelai ada Mbak Dinda ki nanti dan Mas kayak undangan. Masa ngene? Mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa jipuk BPKB lho. Masa? Delok. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kagetmu. Ki jangkung sapa sing bayari? Sembrono sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Ya nyok. Iki mau Ya undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa Badar alam. Lah, aja bernostalgia ngono take rumangsaku. Heeh. Jenenge iki nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana lho. Oh, jadi celuk. Iya, heeh. Aku digorene lho ganteni. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D niku ingkang heeh. Terus saniki sik terima tamu, Terima mungkin tamu. disuruh kesini lagi. Ya, Pak D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Bayu. Masa apa ta? Bayo, masa guru tenan aku tren sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora mesti dadak ngidek ngopo e? Ora. Kumandak ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikowencet lho masyaallah. Itu akan kagem Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampeyan tahu ngerti film? Heh. Wong enek. Artis sing ngomong kok iso malah bahas entat. Lara mudun. Entat sing entat aku meneng ah. Ya. Kayak kancane ngrembug. Aku izin. Aja ngomong entat. Aku izin. Iso mau masuk bolak-balik. Malah diomong kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gak memang ngeten. Ora. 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 Enek 2 minggu anggitmu. Masa to? Aku mau nek rumah
sakit aku. Gek kena bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi lumpur ya batangku. Kamu gek pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Gek katut. Kak, kowe gek nyedek-nyedek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Ah malah. Ngono gilani to kok lek enek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu wong kebelet to. Wes. Pangga bahasa bahas entut. Wah, jan gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah yo. Saya ngerti, Nyapa? Pak D Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak D Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. Biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no nganggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang jadi Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak D. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh Pak Nggih, D. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta. Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lah omong gue. Otak nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barisan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus? Dilatih gue sama Pak D gitu. Terus gue telepon, "Pak D, lu di mana?" Weh, berarti pakai lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Iya, katanya. Kalau terlonta-lonta. Terlonte-lonte. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampean ki gak kaya ngono to Ken Terus kok. gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak D. Oh, iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Ya, gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak D, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya njajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salindri. Jajal, ayo. Sedih, ki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok kerene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. pacarku Rabi. Rabi terus oleh kancamu. oleh Wah, koncoku. oleh kancamu meneh wis Oleh bar. koncoku. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi Terus becek. ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no, ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Iki kira-kira aku anak. becek pira? Alah, 75. Kuwi 75 ae muncul. Pantes wi. Walah kepancem mantane kok dadake. Terus wi pas aku nyanyi wi salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi? Berarti konek kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah isi hatiku. Yo. Hanya kamu semangat hidupku. Ki pamane dhewe ndelok Iki pemain dhewe ya. Karo omong ngono karo.
tawon. Kok iso tawon? Dintup ora? Oh iso oh. Oh, kendelak gondongan ning kene piye? Dintup kok gondongan, dintup ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara atiku. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku ra penak memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik araten. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Waktu sumpah iki mati lagi. Iki lagu kematian iki. Ora apa. Wes. Aing satu contoh kesedihan. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan? Hah? Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar Menghayati biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira to kok angel. Ning kene ki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya won. Yo. Won. Aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lho. Loh, ya ora. Iya. Cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektore bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis sida geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning ngene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis kok bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi kesedihan sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De. Yo sampean medun tak tutne kok mburi kok. Alon-alon. Ayo
De. Coba marah-marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Menceritakan tentang sudah ditinggal tapi posisinya koyo aku ra iso golek wong liya ngono lho. Pak De sudah ditinggal oleh kekasihnya. Tapi Pak De seolah-olah tidak bisa mencari lagi. Tapi iki Pak De emosi koyo aku ra iso golek wong wedok liya ngono. Lek wong lanang ngono. Coba. Sing tak kok aku sing aku gak tau ditinggal kan. Lho. Iki kan main film Pak De. Niku kan contohe. Wong umpama. Umpama, Pak. Aku itu gak tau oleh karakter koyo ngono. Aku itu biasa jadi dukun. Wah. Ngapusi. Ayo. Ayo dong. Ya. Titik ae. Dirodokne maju. Ada Mbah Dukun. Lho, kok iso mlaku dhewe, Pak? Kaget aku. Tak kira lek ora tak kira dukun tenan ngono iso mlaku dhewe rene sing nyurung. Aku tuh masih kaget. Iya. Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. Heeh. Mbok kongkon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken ini salah satu jodoh sampean, tapi dia itu meninggalkan sampean, tapi sampean marah piye carane sampean golek wong liya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngoten lho Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki mikir jenengan Niken niku. Anu ya, lakone gak masuk akal ya Pak De ya. Sik dalah. Gak mungkin Niken gelem ambek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kok niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho, Rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing wah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken ini gak gelem. iya wis ngono ae wis, jajal. Lah aku usiren kan. Oh, ngono lho. usiren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir, kan. Kamu menjadi artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilihane Mas. Pak De menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku, Niken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku dijambal. Kowe jangkar. Oh iya kan? Ya Mas apa yang apa? Mana iki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken itu tak? Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya sih lo. Mari Badar saiki silo iki. Jenenge Susilo Badar. Tuh pablek arek iki. Gak daplek gak Niken Saliti yo. Terimalah, aku gak bisa hidup tanpamu, sayang. Aku sudah dimiliki olehnya. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu, Niken. Mau ya, sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya sih lo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rimio, hei. Rimio, wes. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa, Pak De? Sotia. Iso njaluk Doraemon iki to Ibu iki. Njaluk paling bambu. Iki lho. Simpak otomatis. Kantong ajaib kok simpak otomatis. Jan Iki
Kituli sing kitungku kanggo sira hapsari ning kalbu esame kang manis matu dawang bagus parasmu kang tanpa layar langgar ya langgar ya iki dinane Natal makanya malah wabang-wabang Kersane ngalah sing nggih abang kok ya mek anu apa izin keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin Wiwin sapa sih? ibuku Tadi kayak ngene. yo Barang-barang kok iso. lah mau spontan nyebut jenenge Pak D Langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya. Apik aja. Dan iki mau langsung asline akhirnya Mayangkara tenan iki ya iki. iya Dan luar yang biasa. disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa Campur rasa campuran antarane musik musik gamelan ya kosidah ya pop ya rock ya DJ ya dangdut apa iso iso pop rock. Enek rocke berang. pop oh iso rock Rock iso. Mayangkara bos ya iso bos Jajal tanjak kok kanca-kanca sinden nggo ngerok. nah biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda ayo Hani Ronanda Ora kliya ya pegahanin neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. lah masa su Oh iya. ayo Nggih ngerok ya. ngerak lagune Apa? lagune pertama kita bikin yang halus dulu Halus dulu. terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Wah iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa memang tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Nanda. kok iso? Oh anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enek telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Rinangka sagunging panghormatan agung risan bobo ingkang sampun samoten kanthi sawetara inggil memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi sumedring kukusing duka kang kumulun. Pambar-ambarane antariksa. Risan bobo ingkang sampun samoten kanthi sawetara inggil memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung. Waraka. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek gelung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya weci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas.
Mas. Niki weton Baladewa. Siapa Den? Iya iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari Mayang. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri luar biasa. Weh. Weh ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iki coba bayi. Pak Sus, tasih enten malih mboten iki. Kok telas niki. Yo Astagfirullahaladzim. Kok ya Wompokan Mas. Ya, wis minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas Ijal. Wes mawis tolak balak lagi untuk quester kita pada malam hari ini tentunya masih bersama Mayangkara. Nggih. Ada Niken Salindri. Cahayu ini kan, sini Cahayu. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Ya. Mas mantennya mau kirim-kirim salam Iya, sama untuk Mas Rafli. Rafli Satrio. Raflika iki Mas Amu. Iya, Mas Rafli Saputro. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Salam dari Niken balik. Ya, luar Dan buat biasa. kedua kemanten. Ya, Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin ya rabbal alamin. Berbahagia selalu sampai Ya. akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin ya rabbal alamin. Joko yoga pokoknya. Hawang. Apa? Iki mau ki lek Weke sapa? Weke sapa? Terus Bakang Semak, Sotia. Wih, dari Pinangkani. Luar biasa matur sembah Mbak nyuwun. mantan ambek Mas mantan juga deh. Ya serempel. Ndi lah sing jelabut. Buat lagu apa? Mas mantan Mbak mantan endi ya? Mas anu apa kuwi jenenge niki murah? Apa? Nakamura Daisuke, mau minta lagu apa Om Nakamura jenenge. Nakamura nggon pijet lho. Wes nggon pijet lho. Heeh, Nakamura. Atau Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Hah? We the Talk. Apa serampan? Flee of the Talk. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten saestu. Yen tering saged nuruti apa karamu. Ari jasa ana dinawiyane. Kawatamu bayane kok Mbak Manten iki mau nyuwun lagune Sabar. sayang. Wis to. Kok panggah. Penak to. Wong panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Terlanjur cinta mati di kau sayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya akan ku bayar kontrak. Jeng. Terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wes. Loh. Maksudku dinyanyekne gak iki mau tabane kethek ogleng ngene iki yo. Lah kan wes, sabar wes dipinangkani kawin kontrak dipinangkani. Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. Ada permintaan juga. Apa? Selindutan. Selindutan ya. Aku emah
aku emah, aku rasuci. Kulino ning kontrakan. Ora. Ya, sabar minangkani dulu baru Kita minangkani, sabar. dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan salin trio. Ya. Kaya enek Mayangkara karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketegan ngono rumangsaku. Sing ngongkon aku. Wah, pancen kuwi sing ngongkon sampean. Ending sepelane pancen ngono kuwi ya. Lah, tak kira lek memang kuwi mau ngeprank cah-cah ki mau. Heeh. Ya Mas, nyanyi Piye? duet satu lagu. Wes kawin kontrak. Habis ini Kak. Apa? Sing kun mau lho. Serintutan toh? Heeh. Oh iya, oke, heeh. Terus Kok kawin kontrake dipekne sapa? Kawin kontrak. Mesakne Aku gak tega lek nyanyi kuwi. mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya bar iki. Heeh, kabeh nyune kawin kontrak iya dipinangkani. Ayo celek yo. Heeh, lagune Nadane. ngene iki pantes ora, Pak? Pantes Pak Sus. Yo blas. Blas daripada blas. Jan Pak Sus iki jendak anu blas, ndak pro. Ndak pro blas. Pantes. Pantes dadi apa? Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apamu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Dadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Ya apa Pak De? Aku sing iya Putri Raja dan kudanya, heeh. Minangkani pamundhutane slindutan wis diparingi senajan ta ya gerayah-gerayah watone kecandak, gremat-gremet watone slamet. Ada permintaan kawin kontrak. Iya, kawin kontrak diselenger pisan. Heeh, iki karena wektune wis mepet. Hani ada Mbak Hani ada Mbak Nanda. Yo, arepe muni sapa neh kowe? Hani ada Hani. Akhirnya arepe muni liyane. Yuk Mas langsung diselenger kawin kontrak. Iya. Anu digarap Opo wi? sing rancak ae. Ya bojomu telu lho. Ya, heeh. Wah, langsung. Aku gak termasuk Aku mau mek telu ngene iki. Ya aku mau. Derek kowe nan piye? Ora sudi. Iya, iya. Anas, bojo tukang son. Renek yo kuwi ya, renek liyane. Apa ya anu? Niken. Iki di streaming kok sampai malah tak